Terus saya kok dinten suwung niku napa, Mbah? Dinten Telas-telas su dinten. dinten suwung niku sing mboten kenging dinggih tanggalan patokan Sura. Misale mboten misale kados kula nggih. Kula misale Senin Pon misale nggih. Nah niku telas dinten telase napa sing mboten saged mboten asal medal griya ngoten napa sih. Rambak sih. Nggih. 11 Pak Senin Pon. Nggih, 11. Senin Pon sawakhir bukliwon kemerdekaan cuma Pak Estu pun ngatur lagi dan bebas lagi. Di Rabu Pahing, Kemis Pon, Pak, sama teman-teman. Rabu Pahing, kalau Kemis Pon, itu Griyo mau. Ini enten urusan-urusan penting. Sing pen yo, ini ku sementak sekolah ini. Sama Gendel, sama Dari Pahing, sama Sebatake. Kangge Tangerang ini kira, Pak Geblok. Otok alang-alang. Alang-alang ini. Melanu ya, Pak? Pager. Pak Geblok ya. Anu ya Mbah, nek kados wancine penyakit kados ngeten iki sedekah bumi manganan itu penting semua lah niku niku nggih. Nah, niku core kendaraan kan pajak Pak setahun pindah. Oh, pajak nggih. Pajak kangen syukuran ngoten nggih. Nek darah tuban menedon pelumpang niku nek ana nyadran. Nyadran leres nggih. Nek daerah Palang menika sedekah laut. Nggih. Lah nggih, tiyang ngantos pinter tiyang kragan. Sak mengilen niku. Nek sedekah laut gede-gedenan. Nggih. Mbeki rumangsane nek mangane kok iwak kok laut. Nek sing tangane mbathoki bumi besok niku mendem ndekne lho. Ngubur ndekne kok ndek kaya ra gelem. Nggih. Anu ya sakniki malah nek badhe nyadran manganan sedekah bumi ngoten niku wis diarani reno-reno ya Mbah. Akhirnya nuntut. Jadi kan ya anu Pak. Kagungan napa niku semerep godhong otok teng Tuban. Godhong otok ngertos. Pripun Mbah? Zaman saat ini anu Pak, gendel otok alang-alang Pak. Otok alang-alang, otok alang-alang sampean sempet lagi teng daleme ndereng kan. Diselitakan ngoten nggih. Pokoke sempat semangat teng usuk murid-murid kula sedoyo. Nggih nggih, oto alang-alang nggih, Pak. Kula sukane saran. Pokoke anak murid tem omahe kon ngeki tengeran alang-alang kalau oto. Oto, oto niku sing oto nggih, alit niku to. Nggih, sing godhong iki diun. Heeh, heeh. Niku dicampur kali alang-alang. Nggih. Alang-alang iki gendele seserah. Sembarang alang-alang nggih. Nggih, sampean dari plastik mungkin ndak nggih nggih seserah. Nggih, nggih, nggih. Niku didamel pager nggih, Mbah. Oh, kae kangge niki. Kesane mboten diam. Nggih, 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 nggih. Nggih, Mbah mantun anu tak patos mungkin, Mbah. Otok ya. Niku pun diceplosake, Pak niku. Nggih kali nyebat niku wau sing londo. Sing dipercaya. Yang suci nah niku wau. Oh, nggih. Wah niku. Gak abang ijone. Sing dipercaya apa gitu kan. Leluhur niku ternyata luar biasa nggih. Dilalekno ya sak niki, Mbah. Niku. Mbah nek kados griya nggih. Dipageri nggih. Niku terusnya kok leluhure nek badhe mantuk mboten saged dililingi kali pager niku leres apa mboten, Mbah? Mboten, Pak. Nek sing pager Jawa mboten. Mboten. Tetep anu to nggih. Nah, sing mboten niku kok nopo niku mungkin nanti digebyok nek iki Mbah Kyai kan terus diwiriti sak nengene-nengene. Heeh. Mungkin sing kangge nregem nang dikatulake mboten wantu nek pager Jawa nggih. Saran bener-bener aja. Terus nek pengen angsal wisik saking nyipi ngoten Mbah, saking supeno ngoten. Niku pripun carane, Mbah? Benjana ulan suro mawon iku kula buka buka rogo, Pak. Buka buka ning sadurunge rogo ni namine Kocoroso. Napa, Mbah? Kocoroso. Lah sampean upami nggih gadah rasa, Pak. Berarti lah buka kewayangan itu ya Mbak. Seminggu malih berarti nggih. Menjang nek ulah suruh mriki kulo awano wonten kulo. Nggih. Nek iki guru kulo ngeten wedhar opo wae dolan suro. Suro nggih. Sale enten derek niki. Terus duwangu
Patos judo tapi dereng asal-asal. Niku enten lagu prihatini napa mboten? Kesane cepet asal judo. Nggih, nggih. Pisarane Kembang Gading, Pak. Kembang Gading. Sak judo. Kembang Gading sak judo. Warna napa niku? Gading putih, tapi sampean pesen sing enten gitire. Gitir niku apa, Mbah? Gitir nggih, kembang ya. Kembang niku terus kesenten godhonge. Oh, nggih, nggih, nggih. Kandilan godhong. Heeh, heeh. Nah, namanya kembang kandil. Kembang kandil, nggih. Sak judo sampean kagungan ponakan terus derek suar mriki metonku. Oh, nggih. Mungkin anak kakek purun kawin. Siap, siap, siap. Nek kados tiyang menikah. Nggih. Tapi dereng kagungan yoga. Mboten niku nate napa mboten Mbah sing nyuwun napa tulung jenengan ngoten niku Mbah. Tapi kula tingali Pak ngoten. Oh, ngoten nggih, mboten kula tingali nek tarawih gadah nggih enten sarang ngoten. Oh, nggih nggih nggih. Nek kula tingali mboten wah. Sing lanang kak duwe bibit. Sing wedok kak duwe bibit. Ngoten niku nggih angel. Tapi nek cadangane wonten kembange enten jalrese enten sarengate nanten tingkep pisanan Pak. Mendhet akhir pondang. Mendhet akhir napa? Tingkep nanten ndamel takir ngenten sing takiran. Terus nanten wedake teng bintang terus nanten suroe. Suroe dikum, dikum dinom terus yang wedake dirake pusar. Mboten tiyang ndori tiyang digon. 12 tahun nggih kathah turunan. 15 tahun. Nggih. Ngemeng kali ya. Asih asih. Terus niki Mbah, kula nyuwun njenengan jelasaken babagan Nagadina niku napa Mbah? Nagadina. Nggih. Nagadina niku nggih. Kados tupange ngentake sasa wage. Ngoten niku. Niki kala kala umprike, kala peluange teng ler, Nagadinane teng ika, ora ngono. Nggih, ngoten. Ya nek setu lagi diputar setu lagi kan 14 okay. Diputar jet 14 putaran manggone teng leren Nagadina lagi diputar nek setu lagi entah ini jemah wage jemah ler wage ler niku Nagadina sing nggih nggih nek kemis paing niku pasung darine teng kilen pon teng kilen setune teng kidul Nagadina teng kidul pasung darine pasaran teng kilen niku. Nggih, nggih. Napa kira. Nah, terus nek niki Mbah, enten terus e kok dinten suwung niku napa, Mbah? Dinten dinten suwung niku sing mboten kenging nggih tanggalan patokan sura. Misale mboten misale kados kula nggih. Kula misale Senin Pon misale nggih. Nah, niku telas dinten telase napa sing mboten saged mboten asal medal griya ngoten napa. Rampas e. Nggih. 11 Pak Senin Pon. Nggih, 11. Nen pon asa wakir bukliwon kemergi cuma paing itu pon ngat wakir neng bebas lagi. Di rebu paing kemis pon pak zaman muda. Rebu paing kalle kemis pon ten griyo mau. Nek enten urusan urusan penting. Sing pen yo ni ku sebentar 11 ni ku pak. Dados senen pon lah. Nge. Nen pon asa wakir bukliwon kemergi cuma paing itu pon. Kemis tadi kemis pon ni ku kan. Entah eh sampaian rampas sejarah ni pun entah eh. Namanya nas rampas ini ku. Geblak ya awak ini ku entah sih. Kemispon gitu. Yeah. Ini ku pamin jangan sungguh satu beham pun. Siap siap siap. Kedah. Ngedoake bilai pak. Gih gih. Kamu apa? Seloso paing. Nek seloso paing nopo Mbah rampas sih. Nas rampas sih pak. Rampas sih nas. Sosok paing okay. Satu pon ya. Satu pon enggak ini satu pon sosok paing rulas ya diputar rulas putar ini manggungnya satu pon enggak jarak. Oh berarti ngerti nge nek wawu sing jenengan kengen mende otok kiokot nge otok alang-alang otok alang-alang alang-alang suket alang-alang. Heeh. Zaman gendel sama dari pating sama sebatake. Kangge tengeran iki lho, Pak Blok. Otok alang-alang kalane. Boten alang-alangin apa otoke? Lah ya otok kan alang dados tunggal. Oh, otok kali alang-alang. Ngerti yo. Otoke yo golek yo sing cilik-cilik iki lho paling yo.
Oke. Okay. Oh, tok watah. Ku damel anu nggih, Mbah. Mager. Pageblok nggih. Nggih, kangge tenan, Pak. Wong ngeritani nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Terus anu, Mbah. Jenengan nopo nate didukeni kados tosan aji, kados keris, kados nopo jimat-jimat kan dugi piambak nate nopo mboten pengalaman ngoten niku. Nek kula dugi piambak. Mundut piambak nggih. Mundut dugi piambak nggih. Kok pinarak. Nggih, kedap malih. Berarti dugi piambak nate nggih. Dugi jembedare menika Mbak. Dugi teng ngriki. Bentuk nopo niku Mbah? Niku sabar. Nggo luk pitu. Oh. Nggo sawer tapi kados keris wis sawer. Oh. Mendet ya nate, Pak. Mendet yang bekti ini wis yen. Napa, Pak niku? Jare sampeyane. Jenggot iki kula ditabrak kon bandeng jenggot. Sak petute sak kelingane Pak. Nggih, nggih. Aku nek narung tuban dene wong kowe wong tuban nek iki persen aku dikai waktu tak. Nggih. Marai sampean tirakat terbah. Heeh. Yang Kutorejo Ndoro Mukti cepet niki. Heeh. Ben sari. Terus nek niki Mbah tadi misale badhe kesah niki, badhe kesah tebih nggih. Nah niku rapalan donga Jawane kersane saged slamet mboten kalangan. Niku enten apa mboten? Wonten. Pripun Mbah? Iku anu. Ayat kursi Mbah. Coba. Ayat kursi Mbah. Ya, assalamualaikum, salam mari datuk ngambar sari pitung ayat pitung kursi ingsun sak lakuku kinuduhan pro nabi sak lakuku jinuku poro wali sak lakuku rinekso marela tegora ayo ingsun selamat sampan jajak lemah betul lembakan udah kesa teng jaga mungkin arah jaga jajak lemah tipe ping tigo ping tigo kalih megang napas kalih megang napas nek mau sih niku wau butuh sana napas, toh napas. Wah, wow, nak mau sih butuh. Mau wow. Ajeng bocah kok. Ajeng. Jejeknya lemah nih, makin apa? Makin apa? Namun jejeknya mawon. Iya. Aku ayat kursi Jawa. Iya. Ini aku mau. Untuk salam terus mari datuk ngambar sari pitung ayat pitung kursi. Saklaku pinudungan kuro nabi, saklaku jinuku kuro wani. Saklaku kurinak somari ngalah tegur ayu yang sudah selamat. Niki Mbah, niki mungkin sak mantune Jokowi niki ketingali yang dados presiden keyakinane panjenengan niku tiyang Jawi napa Cina Mbah ketingali lho. Kasih Jawa napa Cina. Niki niki anu karo bedhene Pak niku. Nek miturut bibit tanah Jawa ngadeke Majapahit niku nggih keturunan saking Tempo nggih. Tempo. Nggih. Sendok mabut Cina. Oh. Nggih, mambam, mambam, nggih. Wes ana dunyo niki nggih. Sing damel sinten sampean ngeni kali kulon. Heeh. Anteng swara tanpa rupa gebebiare. Ah, lha lha. Heeh. Niki bahasa niki anu tiyang tani kersane nek panen niku gabahe kuwatah. Panene kata. Nah, ngoten niku napa enten ritual Jawane, enten cara Jawane napa mboten? Nek ritual Jawane ngeten, Pak, ningali sabine, nek sabine nggone sing gawat-gawat niku biasane tiyang ngoten niki nyuwun bagian, tapi ngeten sare ngate. Nggih. Lah darenge panen dang lamane Senin, Kamis, Senin, Kamis. Nek sing biasa, Pak, sabine biasa, Mbah. Mboten enten. Sabine biasa niku nggih napa niku dadi cikal bakal mboten dikurangi napa-napane dikurangi mboten menapa. Biasane sawah sing gawat niku nyuwun bagian ngeler niku lha niku. Jadi pari lemu niku jabris niku. Lah bisa niki berapa yang dadi garap jah terus. Yang entek tiyang. Iki jenengan nate cerio sriyen. Nggih nggih pokoke tiyang. Terus kados kondisi ini Indonesia saat menikah, nek ten gini pewayangan niku napa mbon wancine mlebet jaman goro-goro, Mas. Niki? Nggih. Nggih, mbon. Mbon mlebet niki. Mbon. Goro-goro nggih. Nek ten gini pewayangan menikah, goro sak mantune goro-goro napa, Mbah? Medali pari kesit napa pripun? Nggih. Berantau itu sik ya, Pak.
Goro-goro nembe Bronto Yudo. Mboten nggih nggih goro-goro Bronto Yudo. Nek pari kesen niku kanthi busa-busaan mawon ndawa mentek, tuwa mentek. Nggih. Kan mboten paham kula. Gugur. Wayangan-wayangan pun. Nek ten ngene wayang niku trose Arjuna niku anu Mbah, saged munggah ten ngene alang-alang kumitir, Mbah. Nggih, sandungre puluh dewa, Pak. Sandungre saya wong normal e. Napa niku? Alang-alang kumitir. Alang-alang kumitir. Mun ajeng Sundul Mega Malang. Wong wayang niku larange jagat, Pak. Janaka niku. Lah nek niku tiyang sing pripun sing saged minggah ten ngene alang-alang kumitir. Nggih, pendhawa niku. Nah nggih nek ten ngene uripe kita sedaya niku lho Mbah menungso sak niki niku lho nek ngoten lampah yang penting apa ninggalake kejawen. Oh. Nah Krishna kok mboten saged kenging napa? Nggih. Krishna kok mboten saged kenging napa? Nah Krishna lakone sil, Pak. Nate sil. Lho nah Bhuma niku napa putrane? Oh, nggih. Putrane dipercaya sapa? Ating dere Pandhawa limo disingkreno lha balik awak reget ngono. Oh, nggih mboten saged nggih. Mboten saged. Nek limo niku. Niku nggih pentinge mboten ninggal kejawen nggih. Wah, niku sakjane wong dalange marai sak niki kaji, Pak. Nggih nggih, Mbah. Alah. Wong sakjane wayang niku Buddha, Pak. Buddha nggih. Wayang Buddha. Sak niki sing dados ratu adil nggih, Mbah nggih. Alam niki nggih. Pusate sang nyawon. Niki Mbah, pertanyaan terakhir, Mbah. Kadang kan tiang niku kan diutangi kalih tiang lindu. Nggih. Dituwage ngoten niku mboten nyaur-nyaur. Mboten buru nyaur. Alasane enten mawon. Nah niku nek tiang Jawi biasanya kan mboten kentekan nakal. Enten mawon carane niku napa enten niku jimat khusus damel nggih hutang utawi nopo ngoten enten napa mboten nggih wonten Pak saking diperbatake tengah lho Pak dalem pengasihan Jala Sutra niku oh asane umpame ditagih kesane yang duka sedhas-ndharake ngoten nggih dimen menake ngoten niku oh mati enten pengalaman ngoten niku jenengan nulungi tiang ngoten niku Pak oh sering Pak sering mengkulo ni tiang mana terus tiang sepuh ni peluruan mah. Oh, gede gede. Mau mawon gede gede. Elak berusaha apa? Berusaha apa? Kulo ni pun. Gede. Niki nopo Mbah pesanin jenengan yang paling terakhir kersane derek selamat sedoyo niki saking pak blok niki. Bahkan ni uang sambat cintren. Niku kelinge sing kula bak temungan. Kudukan sewu. Ini kita apa boleh tiba kula jare. Nggih, Mbah Darmo. Niki nami asline jenengan sinten to, Mbah? Mbah Tas. Tasmin. Asline Tasmin. Tapi ngumpul kadung niku ngene iku. Kementar dhewe pundi pundi. Niki alamate nok pundi, Mbah? Desa napa niki? Niki Darak Jatiroga. Nah nggih, di dusune Jombok. Jombok. Oke. Nggih. Matur suwun sanget, Mbah. Mugi-mugi pinaringan sehat walafiat.